A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iki lho ape nyapa iki lho. Iki acara kemerdekaan loh Pak. Untuk menggugah semangat para pemuda-pemuda Indonesia, saya akan berdeklamasi atau puisi. Oh iya iya. Awakmu kudune menehi ilustrasi musik apa piye? Iya iya. Kowe njaluk melodi apa njaluk apa? Kuwi malah rock. Lha kok njaluk sing piye? Sing halus. Oh iya iya. Iki. Saya akan membawakan sebuah puisi yang berjudul Indonesiaku dan Pahlawanku dari Cak Selentem. Selamat malam. Indonesia, Kaget aku mata. Kaget aku. Indonesiaku, tanah airku yang ku cinta dan ku banggakan selama-lamanya. Oh Indonesiaku, terima kasihku kepadamu karena kau telah melahirkanku di sini dan menerimaku hidup di negeri ini, Indonesiaku. Wis lho, urung. Terima kasihku kepadamu. Kau telah memberikan apa yang kubutuhkan. Indonesiaku, tempatku dilahirkan, tempatku dibesarkan, dan tempat di mana ku akan dikuburkan. Iya mati ya, soben mati. Oh Indonesiaku, Wis. aku bangga kepadamu. Akan ku junjung dengan segenap jiwa dan ragaku. Wis murung. Akan kupikul namamu di atas pundakku. Ku perjuangkan segala bentuk. Kancane gentenan kancane. Woi, gentenan kancane woi. Oh sik kok wong puisi kok sebut ganggu. Akan ku perjuangkan segala bentuk ketentraman Indonesiaku bersama kawan-kawanku. Oh Indonesiaku, Suwi man. terima kasih diganggu iki Lek. Ya wis suwi bolak-balik mulak Indonesia. Alamu kok iso? Minggir. Rada. Ning Tuban kono, ning Tuban. Alamu ganggu konsep. Tuban waduh lho Pak. Ya ben ado pisan ben ganggu kancane. Nadane Mas, nadane. Pahlawan Ya. aku Indonesia. Pahlawanku adalah bapakku. Kodok ngorek pinggir kali. Dari bapakmu. Aku percil, bapakku kodok. Kamu mau tahu enggak sih? Bapakku itu siapa? Semoga bapakku nanti kesini nguyui kamu. Bene Kok nesu? bene kadasen Kok nesu iki lho. Ya ampun Ade. Paling tidak itu yang bisa memotivasi masyarakat. Iki lho, aku matur nuwun lah, aku puisiku matur nuwun Pak Rukin karo Pak Giri. Ngono. Lagunya sembarang. Iya. Percil mengucapkan terima kasih kepada Pak Rukin sama Pak Sugiri pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Rukin, ketua panitia yang sangat luar biasa. Pak Sugiri, matur nuwun Mbak Lurah. Terima kasih sudah mengundang aku di sini. Karena Anda tidak mungkin Percil ada di sini. Kalau lurah-lurah lainnya belum nanggap titenono kowe sene kono. Contonen kaya Pak Sugiri, orang mau ngomong tok ning nanggap kenyataane kaya ngene. Aku matur nuwun karo masyarakat kene kabeh. Muga-muga kabeh diparingi rezeki ingkang barokah. Sing delok sakmene iki bel kathah duwite. Kok sedih? Gak apa-apa. Ora apa-apa. Percil harus bisa. Ini khusus ibu-ibu yang saya haturkan kepada ibu-ibu, jangan sekali-kali kamu menindas lelaki, karena lelaki nyambut gawe 24 jam ge sampean kabeh. Rungokno ki laguku. Lah mbok rungokne karepku ora karepmu. Sementing aku nyanyi. Loro ati Tombo ati. iku 5 perkarane. Tombo ati.
kaping siji roh tangga gelange gedhi Ya lara ati ya. kaping loro diselingkuhi bojo Lara. kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu Iya ya kaya kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat kene pojokan niku. kaping 5 duwe entek diapusi rondo Ini awakmu dhewe. salah sawijine mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Ibu-ibu, tolong dengarkan iki cangkeme percil sing ngomong. Nak bojomu ra duwe dhuwit aja ngeyel kon wane gelang. Butrek pikirane bojomu. Aja mung senengmu tok nyenengno bojomu. Contone umpamane bojomu ape ngopi, sangono sak yuta sewengi. Wakeh heran. Bojomu ape mancing sangono 500.000 ben seneng atine, ben bangga duwe bojo-bojo kaya awakmu kuwi. Kakean. Aja lak mutuku wedak ae alor ngidul. Sithik-sithik mukena. Sithik-sithik wedak daster e wokai. Ning bojomu sarung sitok ngluntung sampe kaya ngono e masamu. Isin aku dadi wong lanang kaya ngono kuwi. Mesane wong lanang kowe rokok lah sampe tuku utilan. Macul sing lanang muwacul benisuk sing wedok senam karo kanca-kancane. Iling-ilingan iki omong aku. Lah kok malah nyeneni wong Meneng cakemmu. Aku ki kene iki ora ngomongi awakmu kabeh, aku ya ngomongi bojoku barang iki. curhat to. Aku tenan. Wong lanang aja kali ketindas tak omongi. Wong lanang lah ketindas wong wedok lho. Lambene nyecret ora apa-apa lek wong lanang meneng bidik ae. Sabar. Meneng kok bacondakmu ibu. Aku les kadang kene iki nesu tenan masamu. Apa nenek wong lanang lak dijak kancane. Ayo kok pilih. Enggak wani aku ning omah ae seneni bojoku jangkrik aku ya ngono. Sabar. Nanti bener kan ibu. Contone kaya apa lho. Aduh lho. Saya pidato sampai ra iso bentak. Mereka ya ngono tok. Kamu lho ngono-ngono kuwi contoh-contohne. Kuwi perko wong wedok ya, Pak. Iya iya. Ya sing sabar ngono lho, Pak. Lu awakmu ya sing sabar aja nesu-nesu terus. Wong wedok ya ngono kuwi lho, Pak. Menangan ngono kuwi wong wedok. Wong kalah, wong lanang kuwi kalah terus. Wong lanang rumah saku bener kaya dijajah wong wedok tenan, Pak. Terus aku tak rasa-rasane wong lanang kuwi kaya tuyul lho, Pak. Lah kok kaya dul. Dikon kerja mulih duwike dijaluk dimiki, dikon kerja neh mulih dijaluk neh dimiki neh diculne neh, duwit dijaluk neh dimiki neh dicul ngono terus. Wong lanang kuwi kalah bedino, Pak. Arep lunga ngopi arep mancing gak entuk lho, Pak. Wong wedok lho. Bojoku barang ngono omahe kurang ajar. Sing mergawe kene kok semenangan awakmu rumah tamu. Wong wedok, wong wedok. Wong lanang niki blekere ning jobong ning kereng rumah tamu. Ning omahku lho ketiga. Sabar. Wong wedok tenan. Nyampe yo iso ngono kuwi nyampe. Yo gak iso ngono. Lah kok nyapa kok nangis bareng lho. Ngewangi awakmu ngono lho. Lah nyapa kok ngewangi aku lho. Aku yo ngrasakno dhewe. Awake dhewe kan padha tele. Sing penting awakmu dibur le hati-hatine ya. Iya, Pak. Sok melok dolan-dolan ora apa-apa. Iya, njok duwe. Lah iki nyaput kok njaluk duit aku kok. Njaluk duit ke Pak Lurah kok nyaput kan. Iya kuwi ben nggo nambah hatiku lho, Pak. Sing penting awake dhewe hiburan. Hiburan. Contohnya kaya ngene iki delok. Aja sampai sedih. Aja sedih. Iki hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan. Hiburan. Harus merdeka, jangan sampai sedih. Oke. Bayo. Rambute. Masalah rambute kobong. Kobong biasmu. Ya menika sing diarani buta rambut geni. Lah sampai buta rambut gini lah ibuku. Lairne aku ora rocot kabeh. Aja, Pak. Lah